lagi. Wes. Mule. Turu. Cocok iki, anggere turu ngono, Wes. Nah. Ndak kaya tebangan bebas iki. Eh, tukang ukur malah ra teko piye iki. Posisi sana nek dilita terus anu. Ini mbah garang lekat nih, garang lekat. Eleh, lang mau aja kok. Yeah.
Sik, Cun, kancane to diyani kok. Ah, tukang ngraji yo. Pas. Adek kowe ndak kelepatan, woi.